aku kok. Aku kok. Kok aku. Elok ya. Tuh, Mas. Yuk, bayo. Yo, bah, melok, bah. Aku wis macak iki, Bah. Oh. Macak, Bah, aku, Bah. Ditinggal. Kau, Mbak. Enggak umanggon kok mak motor. Ya. Sorangan. Enggak. Apik. Natural. Apa, Mbak? Orang mana Pak motor akeh kok. Tayang, Bah. Bintang, Mbah, aku tak nangisan kok. Ya. Melok. Aduh. Melok. Ayo gemontor ayo. Kawanan bayo. Engko nek gak ronggone lho. Cepak montor lho. Apa lagi ini? Enak apa? Makan gratis. Wah. Panas. Nanti makan jadi gue ya. Ya panas ya. Kalau odong-odong. Delok kalau odong-odong. Oh. Panas kok. Panas kok. Dim. Dadah. Halo, yuk bae pora. Halo. Ujung. Yo mana ya? Melok bae. Ya. Yuk bae ya. Yo ya. Ngalamun ya. Pengen. Nek sore. Nyegat tapi mbak tunggu. Orang mangkat ini. Rombongan mau ke Dong Maling. Iya. Diingeti ae. Leh. Lu kan lo Mas. Halo. Mas Hafiz. Iya kono. Mas Hafiz. Di. Otong-otongnya mana? Otong-otongnya mana ya? Mana otong-otongnya? Itu loh. Otong-otong ya.
Aman. Wes ya, pulang ya. Pulang ya. Pulang ya. Ngenteni bae budale sik ngenteni wong liyane akeh. Pulang. Pulang, pulang yuk. Pulang yuk. Mas, Nggak boleh. Sarung Mas Jan. nggak boleh tuh mbak. Mas Jan. Neng, gue ketemu roman gon. Wis full ya Dik, Nggih, dongenge gak pun full. uman. Adik gak uman nggih, alang nggih, diseteng lho. Ikut, wae romuhe ka, kan ka. Iku tulangnya apa ibu bubur? Buatan. Semi susu. Diseteng muncul. Halo. Diseteng. Halo, Diseteng nggih, Mas. Rame ya. Nggih, ala seneng rame dekne. Nek sepi mo. Dia wong ajar. Wonge wis ngegandok ponakane rek. Wah, lah emang batinku kok Montoran deh. udah montoran ya. Daraman anu. Niki kale Mbak Nian. Ya kok karo ning. Kuncean. Nek montor. Melok numpak kono, Mang. Buat. Nggih, tes oman. Oh, seuma. Nek gak oman arep montoran kan dicepakno ning ngarep montoran. Siti, ikut tak? Jangan dong. Enggak tahu ikut apa. Loh, kok enggak apa? Enggak tahu, Bu, ikut ndi kok dodong-dodong ketemu. Ayo, Ban. Ayo ning ndi? Lah bature rong mangkat bocah ya ayo. Bature adong-adong ejek ning Odong-odong ejek ning. Dulure malah gak uman. Malah bepongan kabeh Nggih, pisane. sak pirang-pirang sing teko. Kene iring-iring sing kono besane teko. Ya, ning kono wis teko nduk mangi ni. Nggih, isuk-isuk. Nggih. Nggih, Aku liwat karo mangi. isuk-isuk mumpun teko do. Sarapane ning kono iki, Ning ndi? ngene di party. Di party gurine lampen iku le. Oh, ning kono. Nggih. Pape dorong kono. Mboten kalih yang kalih mlampah. Oh. Ya, pulang sih. Ya, Pulang. ya, ya. Pulang ya. Ya. Halo, sapa ke? Rea. Wah. Cantik aku. Cantiknya. Iya. Montoran. Lu kuat ora iki? Halo Kak. Halo. Pak RT. Pak RT melok iring-iring. Waduh. Kae rombongan sak pirang-pirang iki wis bek iki. Bojone nurul ning apa, Mbak? Kae rombongane sak pirang-pirang pemirsa. Lah nika rombongane kok kono. Heeh. Bek odong-odonge mau. Ya. Siapa ki lho dipanggil ya? Ya. Ya, panggil ya. Tok ora lah. Ketok ora. Ya. Sadar kamera. Ingat ya kameranya pinter. Ya. Wis buahan pemirsa. Semoga rapi. Walah, tak syuting iki. Ki rombongane.
Saya disote. Halo. Nggawa parcel ya? Gawe dhewe apa ora Mbak iku? Walah. Halo. Cantik-cantik iki oman nodong-nodong ora iki? Oman ora iki? Tunggu motor. Oh, bapak-bapak Bu RT ngguri dhewe Mas. Mbak motor kaya. Iya gak melok ya. Ya titip bae ya. Ingat-ingat dek dulu. Roh iku lho godho terayangin TV, tripi. Terangin sripi. Oh, cepetan nonton. Walah kae sing duwe gawe. Tuan. Walah semoga ganteng mesan. Apa? Wis diparani awan kae. Oh. Ampun cek kowe ya kowe anak bener anu. Ya Dik nyawan. Ngantuk yuk. Parani. Walah hangap iki, ngantuk wesan. Halo Mbak. Mbak. Ngantuk ya. Wes tinggal baik. Sepuke. Halo, benang di kalau. Loh. Loh. Aku karek mangkat. Melok itu tak bilang. Melok. Ya melok wae. Diparani motor kamu. Tak tunggonane kae rujae kok nek nenek sing tuku tak dolane. Nggo cepet nang keratan ngono pernah. Tak dolane kok sekarepku engko ngedoli pira. Wow. Yo, Ya mantuke di sopo ya? teng Gresik. Inggris e. Nggih. Ning Gresik. Kalau melok PT yo kontak ganti. PT-ne ngulang-aleh. Datang komponensi. Ya iku gua papat teh las ya. Deni Madari, karo gone Deni, iki gone mbesane Mbah Surat, nulis mantap papat iki. Lanang wedok kabeh. Ya iki namanya Deni gak ngel iki wong nek paling biyen iku. Ini Bayu melok iki lho delok. Walah nggowo ngeng. Batuk nganggo odong-odong. Bam nggo ngeng. Ya bujung iki sono. Bonten mriku. Bujung tak keplok Pak Odong-odong karo putune. Nggih Dek bawa. Aja. Enten. Pak Lah Odong-odong. engko bingung mimike pripun. Bingung golek ibuke engko. Pak Odong-odong. Iya. Lah hiburan iki tuh Mas, lha anak-anak wis kene bocah guyon iki ora. Bakulan guyon iki kudu mulai ae wis. Alah bendina kudu mulai kok ben. Diputu. Beda putu karo anake. Beda aja. Nangani putu mah. Sawangan asean ka tau dinggo. Tau tanggung ya. Kowe nek rujak Mas mongso pae lah wis. Tau tanggung. Ngaleh baik. Ngatur. Oh, ngaleh. Kedul. Wah, lah. Kewan-kewan
Oh, kono kae yo pemirsa, ning andeng dalan wis ana bakul-bakul barang. Sempurna. Bakul jajane ning kono-kono. Nah. Odok-odoke ning kono. Deket bisa. Bam mana sih motor ya? Ya. Ya, baik mana sih motor ya? Nek bubuk nek digidong ibu gak tang bubuk kenapa? Digidong bae kok langsung bubuk. Ibu gak langsung bubuk kenapa tuh ya? Nek bubuk ya. Numpak Bang, boleh pergi bang. Halo. Halo pemirsa. Wes, gua harap budal-budal pemirsa.